warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Hadratal muhtaramin, para alim, para sesepuh, sedaya mawon ingkang kula hormati, Bapak Kepala Desa Ampel Gading, Ujung Gede, ngapunten, ingkang kula hormati, segenap grup Rebana, hadirin hadirat, sedaya mawon tanpa terkecuali ingkang kula hormati, alhamdulillah dalu punika kawula saged kempal sareng-sareng panjenengan sami dalam rangka memeriahkan acara kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-72. Jadi niki kumpulan para pemuda guyub rukun ngawontenaken tasyakuran kemerdekaan dengan mengadakan pengajian umum. Alhamdulillah, akeh temen iki. Nggih, matur nuwun. Iki si tembe 5 menit minumane wis ana 4. Iki nek genep 1/2 jam opo ora sak meja iki to. Es matur nuwun. Kula niki bangga. Sebab alhamdulillah jah nom-nom acara kemerdekaan kok geleng ngadakaken pengajian. Tur niki kula wau wonten informasi barengane orkes kalih nggih. Kok alhamdulillah kok rame. Lah apa sampean ora pengin rono? Apa kepeksa? Apa ke tak cepetke bae langsung salam nggih? Pindah mrono nggih. Haten nggih. Dados janjane nek masalah orkes niku bagi saya pribadi niku monggo kersa urusane sampean. Cuma asline lho, sampean aja ngomong-ngomong. Iki khusus wong Ujung Gede tho sing tak kei ngerti. Pi khusus RT kene. Janjane nek digathukke karo tasakuran kemerdekaan ora pas. Aja ngomong-ngomong lho. Iki khusus sampean ilmune. Ki aku ngomong kok iki separo sik. Dene ora pas. Aneh temen ki. Mengko tak jelaske. Ana ilmune ngaten iki. Nek masalah wong pangadake orkesmu iku urusane sampean dhewe. Cuma janjane nek temane kemerdekaan ora pas. Lah nang apa ora pas? Sebab wong bersyukur niku nek jarene Imam Ghazali. La yakunu abdun syakiron
illa idza sarafa ni'amahu fi mahabbatihi. Wong niku dikatakan bersyukur alhamdulillah dikai menang. Kan nikmat nggih kemenangan niku nikmat to mboten? Lho sampean saiki delok negara-negara sing isih perang sakniki. Ora iso bapak ibu njegok kok sampean ngadakke pengajian. Wong nang jero omah bewas-was kok. Ke jangan-jangan tiba bome nyasar tiba orang gendeng kokku. Bingung. Mulane kemerdekaan iki adalah nikmat yang besar. Lha jarene Imam Ghazali, wong oleh nikmat nek ora bersyukur ya iki bisa dilaknat Gusti Allah. Lha diarani bersyukur niku ciri-cirine piye? Ora alhamdulillah merdeka, akeh tunggale. Alhamdulillah merdeka sapa bae bisa. Artinya bersyukur niku ngaten Bapak Ibu. Nikmate Gusti Allah niku dinggo gawe perkara sing disenengi Gusti. Nah. Niku baru jenengan bersyukur termasuk kemerdekaan nggih ngumpulke tiyang bareng-bareng ngadake pengajian. Lha niki bersyukur sampean berarti. Sebab jinten-jinten pengajian ngaten niki disenengi Gusti Allah napa mboten? Yo seneng. Jadi nek masalah orkes napa monggo kersa niku urusan pribadi, cuma jane nek dikathokke karo tema kemerdekaan ora pas. Sing pas yo kira-kira bentuk bersyukur niki apa? Sing ana hubungane karo ibadah. Sebab amet sewu nggih. Kadang kula panjenengan pikirane ora keduk, mikir niku ora keduk, ora keduke ngaten. Malam kemerdekaan, memperingati kemerdekaan, ramu-ramu do joget ana sing nyawer, ana sing kayang-kayang pokoke. Niki sing biyek keluargane ora dadi pahlawan biasa tompo pokoke. Seneng rame-rame. Tapi sing umpama sampean ana biyek pakdene melu perang mati. Lah sampean sing ngajekke si maca Yasin, si tahlil. Lah sing sebelah joget kira-kira sampean atine lara apa ora? Asemah pakdheku dilampu kelangan nyawa melu ngajekke Yasin ora malah joget kurang ajare kowe. Lah niki kudune wong niku nepake awake dhek. Keluargaku ana sing mati. Tanggoku melu ngajekke ora malah nyewa orkes, jengkel ora sampean. Nah, niki kudune pikirane sing jero. Oh iya. Lah kula sampean ya biasa to joget, masalah ora ana keluarga sing berjuang sampai kehilangannya. Lah sing keluargane mbiyen ana sing melu berjuang ya sakit hati. Ya. Mulane monggo sampean orkes tapi ojo mengatasnamakan dalam rangka kemerdekaan ora pas. Sebab mbiyen banyak nyawa yang melayang demi kemerdekaan sing pas tahlilno ngadakno pengajian. Di luar tema kemerdekaan monggo sampean pak hiburan monggo kerso ora ono sing tersinggung niki penting tur bapak-bapak utamane kan lanang-lanang tak kandeni urusan sampean kelakoni apa ora ku urusane sampean karo Gusti Allah. Saya banyak ditanya di acara-acara pengajian. Pak asline iki aku ki pengen ngadak orkes tapi jujur bae Pak sampean jawab. Asline dosa ora?
Kuwi aku ditakoki ngaten niku, sing takok wong ngendi jare sampean? Rutinanku wong bebel Wonokerto kan pusate orkes. Ngkapan nang Indosiar sing juara sapa kuwi mesti tekan Wonokerto kok. Nggih napa? Lah. Kulo jawab dengan jujur. Tak jawab tapi aja jengkel lho. Iya, Pak, aku pengin ngerti hukume. Janjane. Wong nanggap orkes niku medeni cara candak tilang polisi niku pasale berlapis. Bisone, Pak. Lah sakine ra ngandel dipikir mawon. Joget kesikut gelut teman-teman. Wong gelut nangon orkes. Lanange nyawer. Hah? Karo campur dikruwes-kruwes-kruwes. Waduhe mule jengkel ngamuk tukaran nangon. Loro iki pasar rong pasal lho iki. Ayo. Sing lagu nganggone semene. Si campur tengkrong. Hah? Buka aurat ra. Telong pasal. Lah sing nang ngarep wong lanang klilipen ana ora melu, ha. Nganggone semene tongkrong ya melu tongkrong. Wong normal kok. Klilipen ora patang pasal. Joget saya kurang semangat. Nek aku nang kene kurang semangat wedang anget ra. Barang nangon orkes apa sing dombe limang pasal. Ayo kuwi nangon masalah siji utawa pasale kuwi kabair kabeh dosa gedhe kabeh niku. Maksud kula Bapak Ibu, monggo ora ana wong ora duwe dosa, ora ana, tapi milih ra. Aja ngasih mosok nglakoni dosa pisan kok limang pasal remuk ra. Lah, mulai saiki tak jelaske. Fikih niku orang kelarang wong lagu. Lagu niku ora dosa. Sampean pengin lagu ora iki. Karo asah-asah. Indahnya bulan tak seindah wajahmu, hitamnya arang tak sehitam kulitmu. Ora kaiki ora dosa. Lah jare orkes dosa, sing ndedekke dosa niku dudu lagune. Minum-minuman keras, buka aurat, ndelokke aurat, gelut. Lah sing dosa kan kuine. Nggih napa? Lah, sing dosa niku ikune. Bapak-bapak, ibu-ibu, nek sampean seneng dangdutan, sampean seneng karaoke, ojo kuatir karaoke. Nang omah tuku salon sing apik. Stelke musike sing top. Panggil ahli sound system ning omahku mek koyo orkes. Sing bapakane ngomong, "Bu, ayo duit, Bu." "Ayo, Pak. Duit." Jerung kamar setel sing seru tiyong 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 tiyong. Lah sampean Pak ora, Pak, duit karo bojone nganggone rukuh iki piye, Bu? Copot rukuhe nganggo rok mini, bojone dhewe. Halal napa halal? Halal. Eskon lagu 10 tahun sudah kita berumah tangga. Wes kon ngotrek-ngotrek kono bojomu ora kae iki.
saweran duit sekarung kok kan beli mana? Nah, lah bojone dhewe yo. Dosa napa mboten? Mboten. Tur duwite saweran beli mana ra? Kok bodho. Wis ngundang sawerane entek duwite ludes. Bonuse dosa ah. Bojone dhewe ya. Hamal. Wah malah nyenengke sawerane beli mah Sukordi. Lha ta pun bojoku kuwi bosen, Pak. Bodine iki kaya dream kok. Ora ana ngogele sithik-sithik. Oh. Kulite iki kalau ora mulus kaya nek aku tok ngenjoke tok sithik aduh. Kuwi sing salah kene sing duwe bojo. Asline karo bojomu ki si ayu bojomu. Isone retine ayu bintang sing lagu kuwi kan krana setane to. Delok kok ngoget kok mulus kok kae. Ora bosen sih kowe bojomu, setane kan kok kuwi. Tur karang beduwe. Diongkosi. Kono wedake jutaan. Lah sampeyan neng nukoke wedak bojone wedak karungan. Ya, sing salah sapa? Ya sampeyane dhewe mulane aja tukoke wedak karungan ra. Hah? Mek kaya bedu mana? Ayo. Lah biduan kan dilaser. Dadi ana komedo sithik dilaser. Yo katoke kemincluk to, Pak. Lah bojone sampeyan. Kemilong ya sih utawa kemintung. Nah. Kere-kere kono nek mangan kan catur. Buah daging. Lah bojone sampeyan ora bodho besar ra umen daging. Ya kulite yo. Hah? Penyakit tenan dadi nek kaya wong lara. Kono buah-buahan seger. Sayure sayur seger, bojone sampean kangkung pe kangkung anom. Hah? Ya ora iso beres kaya beduwen ah. Mulane ditata. Tukoke wedhek sing katimbang nggih nyewa ngeten-ngeten ra. Syukur nggih ngongkosi bojone ya. Bojone penampilane apik, ayu. Oh, Pak mok jak joget kapan bae bisa. Ora kudu Agustusan. Wes Bu sampean wis tak ongkosi ayu ge. Karaoke sedina pisan peres. Hah? Iki dadi iya ibadah ya ora dosa. Aja kuwatir. Dadi dhewe-dhewe momene temane dhewe-dhewe. Mulane kula alhamdulillah. Pas niki karo tema kemerdekaan. Sebab sampean nglakoni ibadah. Berarti sampean niku wong sing bersyukur temenan anggone dimerdekakaken Gusti Allah. Lah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, sampean tentu sudah banyak mendengar. Bangsa Indonesia niki merdeka dengan senjata apa jajal? Senjatane wong Indonesia merdeka nganggo apa? Nganggo apa? Salah. Bambu runcing iki dudu senjata. Apa ana wong perang nganggone kuwi? Pring. Luru mati apa piye? Ono nganggo meriem kok. Kuwi tidak dianggap senjata. Tak jelaske senjatane rakyat Indonesia sing bisa ngusir penjajah niku adalah persatuan dan kesatuan. Bambu runcing senjatane sik diaduh wis diwalangi granat wis kesengupreng. Dudu persatuan dan kesatuan. Awale Bapak Ibu,
Indonesia nglawan penjajah per daerah. Ora geruduk kompak ora. Cuma nglawan kalongan ora. Tentara Belanda ditumplekin nang Comal, entek Comal, besok Kalongan nglawan. Tentara sing tek Comal doper nang Kalongan. Padahal asline nek bersatu geruduk VOC wong pira kalah adoh karo rakyat Indo. Baru setelah menyadari lawang kene wong akeh nglawan ora bersatu per daerah. Liki sone suwi kok piye? Warang geruduk persatu jadi satu kalah VOC. Artine nopo, Bapak Ibu? Bener dawuh para ulama. Al barokah ma'al jamaah. Wong iki nek gelem jamaah dalam hal apa pun, salat bareng-bareng jamaah. Ibadah nopo? Ndonga dhewe karo bareng-bareng niku fadilah e piye? Sampeyan ndonga kowe ngantek nangis-nangis kadang urung mesti. Tapi bareng-bareng. Asline Gusti Allah karo kae iki ra melas karo kae, tapi karo sing kae melas. Lah niki karena barokah bareng al barokah ma'al jamaah. Mulane isi pertempurane Indonesia dhewe-dhewe ora metu barokah. Warang buruk dadi siji metu barokah. Dilalah Gusti Allah paring kemerdek. Mulane sampean kula elek-elek mawon. Nek merasa uripe durung patek berkah, nek ibadah sering-sering jah elek-elek kula ni. Utamane sampean sing utange akeh, nyaure angel. Kapan nyaur wis pak selesai utang maneh. Gali lubang tutup lubang. Sing akeh jamaahe. Percaya al barokah ma'al jamaah. Nek gelem jamaah dalam hal apapun, dalam ibadah metu barokai. Indonesia 350 tahun orang menang-menang. Asale perenco-perenco. Bareng bismillah, bareng-bareng ayo jamaah nglawan londo metu barokai londo minggah. Mulane aja ngasek ninggal jamaah. Nah. Apa maneh sing rumangsa aku ki nek maca Quran ki mbuh bener apa ora? Aja wani-wani salat dhewe. Aku ki wudu ki mbuh bener apa ora? Akeh lho Bapak Ibu, wong wudu otok ki ora paham. Wudu ora. Padahal ki wis awet cilik diwulang wudu. Keran buka kokie ora. Kendiangi yo ki ora. Akeh. Nggih napa nggih? Ah. Kene sing model-model kok ora jamaah ciloko. Lah cilokone apa? Sampeyan kuwi ibarat telo-telo buleng. Akeh kekurangane, ibarat telo-telo. Nek merasa sampeyan ki telo buleng, ngembulo sing ora buleng. Sebab wong tuku telo ana sing boleng tapi tukune sekarung. Ki sing boleng kira dibeleke. Sampeyan tuku telo sekarung, boleng 5. Sampeyan rengon bakule. Pak, ana sing boleng 5, Pak. Lah sampeyan tuku karungan diteliti siji-siji. Iki sing 5 ki mbuh. Ora gelem kok dimbuhi. Ya wis gelem po. Akhire bolenge Kak. Katut wis siji boleng
telone rekane piro, Ju? 2000. Kok boleh, Ju? Nah, aku sik siji payu ora. Ya ora payu. Mulane nek merasa salat, wacan, wudu sik akeh kekurangane, melu bareng katut akhire, sampean boleh kok katut. Sah melu. Niku barokahe jamaah. Aja ngremehke masalah jamaah. Eman-eman. Sampai kemerdekaan kita, kita dapat krono persatuan dan kesatuan. Nah, niku kabeh niku nek bareng-bareng dadi gampang, bareng-bareng dadi ringan. Monggo sing rukun guyub bersama-sama. Kula wis sanjang masalah tiyang berbeda-beda, prinsip beda, kae ana sing A, kae ana sing B, pak ora. Angger ora menyalahi aturan agama, ora menyalahi aturan negara, pak ora. Sedulur kabeh. Aiju, aku ora seneng, aku senenge abang. Ora bakal bisa. Sampeyan noto masyarakat kudu meijo kabeh, ora bakal bisa. Sampeyan noto masyarakat kudu me abang kabeh, ora bakal bisa. Sebab beda-beda niku pancen wis digawe Gusti Allah. Sunnatullah. Biar ada dinamika perputaran kehidupan nang donya. Saiki nek ora ngandel. Sampeyan duwe anak telu. Anake Pak Dedek ke padha kabeh ora bisa. Ana sing modele disekolahke wegah, njaluke mondok, nggih napa nggih? Ana sing modele dipondhokke wegah. Diterke seminggu pilih mana, sewulan pilih mana, kaya doropos mulih terus. Jebul dong ditakoi aku kepinginnya sekolah, lagi kan beda-beda kemauannya. Angger karepe apik bermanfaat berarti ku sing aweh Gusti Allah. Ana mana sing aneh? Dipondhoke wegah. Sekolah kewega malah pengine kerja di tukang batu kurangel ke padahal anake sampean kabeh nang apa kok beda-beda apa sampean mampu kudu padha kabeh mondok kabeh apa iso sampean ora iso sebab apa Gusti Allah ora mungkin Pak ndedekke kiai kabeh saiki kiai ora ana tukang batu kira-kira bapak ibu kira-kira sampai kiai kabeh masyarakat ora ana sing gelem dadi tukang batu ora ana kiai mulang nang musala ora ana kiai mulang nang masjid mulange nang pinggir kali lah ora ana sing bangun musala ora ana sing bangun masjid mulane wis di setting Gusti Allah ana sing ngaji wekas sekolah wekas njaluke dadi tukang. Niki lho, sadaran ngoten iki. Niki butuh disadari. Ana maneh sing mau njaluk sekolah, wedok cilik sekolah, jurusan kedokteran, Pak ora. Sing sampean dadi kiai ora kena maido, sebab apa? Nek kiyaine mriyang ana sing dadi dokter, ae nek kiai kabeh. Aku mriyang ke Pak Yai lah aku kebiasane tak gawe ke penyu tok. Lah aku kebiasa gawe ke penyu. Akhire idon-idonan. Hah? Sing ge ngai penyu didoni sing ge didoni, ha? Ijol idu ditine. Krana apa padha kiai? Kiyaine. Alhamdulillah dilalah kok ana sing sekolah kedokteran. Kiai mriyang preso disun. Lah kiai kabeh mosok Pak Ngarang dhewe tak suntik nganggo paku apa nganggo kawat to ya ora bisa
niku wis dinamikane Gusti Pak ora al ikhtilaf sunnatullah. Masyarakat beda-beda niki pancen wis dikehendaki Gusti Allah. Sing penting ora bertentangan dengan aturane agama, ora bertentangan karo aturane negara, perbedaan itu sah-sah saja, tidak ada masalah. Sudah sering saya katakan, antarane Imam Malik karo Imam Syafi'i, Imam Malik gurune, Imam Syafi'i murite, akeh dalam beberapa hal. Imam Syafi'i nek sholat madhepe Ka'bah kudu pas, istilahnya ainul Ka'bah Imam Syafi'i ini. Iya nek sampean sholatnya nang Masjidil Haram kono ngarepe Ka'bah ngepaske gampang. Lah sampean nang Indonesia carane priye ngepasne? Dilalah Imam Maliki gurune Imam Syafi'i pendapatnya beda. Wong sholat ora kudu madhep pas kiblat. Ora kudu. Sing penting wis searah karo kiblat. Lamun kita di Indonesia, kiblat nang ndi nang Arab Saudi. Ada di sebelah barat kita. Sing penting sampean sholat wis madhep ngulon. Asal ora madhep ngalor, ora madhep ngidul sah. Walaupun meleset sithik raka iki dawuhe Imam Maliki. Sebab Imam Maliki menjelaskan, wong salat kudu pas karo kiblat. Kuwi nek salate nang Masjidil Haram. Walaupun kamu di Mekah, tapi salat ora nang Masjidil Haram, ora kudu pas karo Ka'bah, pendapatnya Imam Maliki. Sing penting karang sampean nang jobone Masjidil Haram, sampean salat madhepe ring Masjidil Haram wis cukup, sebab nang jerone Masjidil Haram ana Ka'bah, alias madhep ring Ka'bah. Paham? No. Pitu-pitu ra kaiti. Lah bagi sampean sing di luar Mekah, priye? Nang kawasan negara Arab Saudi tapi tidak di Mekah, gampang madhepe cukup ring Mekah. Sebab nek wis madhep ring Mekah, jerone Mekah ana Masjidil Haram, jerone Masjidil Haram ana Ka'bah. Berarti nek sampean wis madhep ring Mekah cukup. Ora penak. Lah saiki sing di luar Arab Saudi, kaya nang Indonesia, aduh Pak ngepaske angel. Pak ngitung berapa derajat wong sampean ora ahli falak angel. Ayo. Cukup sing penting wis mengarah ke Arab Saudi. Sebab nek sampean salat madhep ring Arab Saudi, jerone Arab Saudi ana tanah Haromain. Jerone tanah Haromain ana Mekah. Jerone Mekah ana Masjidil Haram. Jerone Masjidil Haram ana Ka'bah. Berarti sampean salat madhep ring Saudi Arabian kuwi padha karo madhep nang Ka'bah. Iki pendapate Imam Maliki. Hah? Apa ora penak? Guru karo murid beda ora kaiki. Imam Maliki ora tahu nyeneni Imam Syafi'i. Kowe murid kok senenge beda terus kurang ngajar kowe. Ora biasa. Yang penting ada pedoman, pedomannya orang ngawur. Yang penting tidak bertentangan dengan agama, tidak bertentangan dengan negara, berarti sedulur kabeh. Yang penting pesan saya, kita sebagai warga Indonesia dalam rangka memperingati Dirgahayu, hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-72, kita syukuri kita sudah final negara kesatuan Republik Indonesia. Ora sah dirubah-rubah maneh.
sebab biyek sing direke Indonesia iki termasuk ulama-ulama besar, wong sing ahli fikih kabeh. Walaupun aturane negara ora nganggo Quran, ora nganggo hadis, tapi Undang-Undang Dasar 45 kuwi isine sama dengan sing dikehendaki Quran, sama dengan sing dikehendaki hadis. Sampean mengamalkan Undang-Undang Dasar 45 dalam kehidupan sehari-hari podo karo mengamalkan Quran dan biyek sing ngrumuske aturane negara termasuk ulama-ulama besar. Sehingga mestine nek Undang-Undang Dasar 45 ora sesuai karo syariat Islam, mestine beliau-beliau niku oleh apa ora? Ya ora oleh, nglarang. Kene aja nganggo 45, aja nganggo Undang-Undang Dasar 45 ora sesuai karo Quran dan hadis. Mestinya beliau sudah nyetop dari dulu. Nah, apa bahasa Mas Ari dan lain-lain dan kawan-kawan tidak pernah nyetop Undang-Undang Dasar 45 karena sesuai dengan Quran dan hadis. Jadi enggak ada masalah. Ora sah sampean, maaf nyatane kok ora syariat Islam, malah neng nganggo syariat Islam malah angel sampean. Sampean tak tuturi nang kitab fikih niku ngaten, neng nganggo aturan Islam, misal Indonesia dadi negara Islam aturane nganggo fikih, tak omongi sampean. Masalah sholat niki aturan fikih. Wa yuqtalu al-muslimu al-mukallafu at-tahiru kaslan bidarbi unuqihi in akhrajaha an waqti jam'in. Kuwi termasuk aturan agama Islam. Nek misal Indonesia dadi negara Islam, bab salat artine mau tak terjemahke. Nek ana warga negara sing ora salat, padahal ora ana halangan, ora haid, ora apa, tapi krana males salat duhur ora langsung lakoni, sampai maghrib potong lehernya. Lha iki nek wong ora gelem salat, apa ora diketoki gulune temenan? Mulane sampean ati-ati. Ojo gelem nek dedekke negara is dipateni dhisik sampean. Ayo, pengin kelangan gulu sampean. Males salat nek negara Islam ketok langsung. Nyolong sesuai atau senilai dengan kadar emas 0,97 gram. Sekambangane 1 gram wis. Cara saiki emas murni pinten? 500.000. Mencuri dengan nilai 500.000, potong tangane. Operasi loko. Sampean nyopet candi ya, tung didelok, 600.000 kuwi dicopet. Ketok tangane. Opera warga Indonesia buntung kabeh dadine. Ayo. Apa rajah nom-nom doran duwe gulu ketoke tal-tal. Mulane paling penak niku negara Indonesia berdasar Pancasila dan Undang-Undang Dasar 4. Wong pak ngamalke agama nang kene ora dilarang. Sing salat ya berarti salate ikhlas temenan. Sebab dudu krana wedi diketok gulu, gulune pancen pengin salat. Hah? Wong ngindari pencurian, saya tidak mau mencuri. Iku ikhlas temenan krana wedi karo Gusti Allah. Dudu krana wedi tangane tiga. Luweh api Undang-Undang Dasar 45 mendidik masyarakat untuk ikhlas bukan karena hukuman, untuk tidak ibadah. Jadi sekali lagi
wis ora usah sampean melu-melu pemikirane wong sing ora jelas. Pati-pati ulama biyek wis setuju nganggo Undang-Undang Dasar 45 berarti wis apik sing bener ngaten. Ora usah diotak apik. Setuju nggih negara Indonesia nggih? Seneng ten Indonesia nggih? Nyatane londo-londo to teko nang Indonesia. Krana enak nang Indo. Sing negara-negara Islam saiki deloken Irak. Isine bom. Suriah isine bom. Hah? Ngendi meneh? Yaman bom. Jadi tidak ada jaminan nek nganggo syariat Islam iku malah aman, malah nyatane kocar kacir. Jadi wis bener sengarane Wali Songo biye nggih ngajari salat, ngajari wudu, ora ngomong nek ngomong wudu. Wali Songo ngajari syahadat karo bangsa Indonesia wong Jawa ngomongnya apa? Orang ngongkon syahadat ngomongnya sekaten, padahal syahadaten. Wali Songo ngongkon wudu, orang ngomong wudu. Sebab nek ngomong wudu kok dicurigai bahasa apa iki? Wali Songo pinter ngongkone raup. Ju, nek pandelok wayang raup nggih. Mungkin raup padahal dituturi wudu. Dadi ora perlu bahasa kudu bahasa Arab serba Islami, sing penting kelakuane Islam. Niku lho. Sing penting niku dilakoni, kudu masalah sekedar bahasa. Bahasa monggo sesuai kebudayaan. Kita orang Jawa jenengan sampean monggo. Wong Betawi ente monggo ora kaiki. Wong Tegal sirak pak ora rika ora kaiki. Sing penting nglakoni syariat Islam. Ora perlu labele, label niku apa? Sing penting kelakuan. Kelakuan. Bapak Ibu sedaya mawon ingkang kula hormati, marilah kita bangga menjadi bangsa Indonesia. Kita bersyukur kepada Allah kita diberikan kemerdekaan, kita diberikan kebebasan. Kula panjenengan ibadah bebas, ora ana sing nglarang, ora ana sing nyeneni, ora ana sing intervensi. Tondone sampean sholat bebas, poso bebas. Tondone iki negara Islam, walaupun ora diarani negara Islam, walaupun arane Indonesia. Buktine sampean ibadah ora ana sing nyeneni, berarti iki negara Islam. Sampean ora sholat, niku kepinginane dhewe apa ana sing nyeneni nek sholat? Kepinginane dhewe. Wayahe poso sampean ra poso, apa ana sing larang? Pancen pingin ora poso. Ini membuktikan nang Indonesia niki ora sah semangat kudu Darul Islam, Darussalam. Indonesia niki wis negara Islam. Cuma Kanjeng Nabi ngajarke toleransi, siapapun boleh berdampingan dengan orang Islam. Ora kaiki, sampean kerja karo wong kafir ya ora kaiki. Sing penting agamane tetep Islam. Kerjaan urusan kerjaan. Bernegara urusan bernegara. Ana dhewe aturane. Masalah agama ya agama, masalah kerjaan kerjaan. Ora ana hubungane, ora kena dicampur aduk.
katuk. Bapak Ibu ingkang kula hormati, insyaallah ngaten ingkang saged kula sampaikan. Mudah-mudahan kita semakin yakin, semakin kuat imannya, dan semakin bangga menjadi orang Indonesia. Sekali lagi, semoga kita tetap merdeka selama-lamanya, menjadi bangsa Indonesia yang adil, makmur, dan sejahtera. Allahu Akbar. Merdeka, merdeka, merdeka. Kuwira, jadi ojo sampean melu-melu sing ora-ora. Ora usah. Indonesia kae wong Jawa, kae wong Sunda, pak ora, kae wong Dayak ra kae iki. Sedulur ka kabeh. Lah tapi wong Dayak ora serualan, pak ora sing ora serualan kono, sing penting sampean serualan. Paham? Ora kae iki. Wong Dayak yo biyek melu ber juang, wong Bali melu berjuang lah, tapi mangle campur ya. Bali senenge nyembahe bangsa dewa nganggo apa jenenge nganggo dupa sesembah. Lah kae wong Bali sing penting sampean ora melu mbakar dupa, urusane apa? Jadi kita sudah sengarane sing merdekake bangsa Indonesia niku Bapak Ibu aja dianggep wong Jawa to. Wong Maluku ana sing arane Patimura Thomas Matulesi melu berjuang memerdekakan Indonesia. Ana maneh si Singamanga Raja Bali, ana maneh Samratulangi, ana maneh Walter Mongensidi. Ngerti ora sampean? Sekolah apa ora kok bingung? Ya. Niku ya dudu wong Islam. Makane ora kena adonge wis menang Pak diakoni wong Islam tok. Jengkel napa mboten mriku? Ya jengkel. Lha iki nek kene meksa kudu Islam brontak napa mboten mriku? Lah akhire dadine kaya negara-negara sing wis terjadi niku kaya Suriah. Dadine ora aman isine pemberontak. Makanya wis pak ora, suku beda-beda ra kaiki, agama beda-beda awehe sapa. Apa maneh saiki Bapak Ibu wis ora menangi Kanjeng Nabi? Abu Jahal, Abu Lahab pamane Kanjeng Nabi. Kon Islam wegah padahal menangi Kanjeng. Sebab urusan Islam karo orang itu dudu urusane manusa, urusane Gusti. Ora iso kok meksa kene wae Islam tak pateni ora iso. Apa Kanjeng Nabi tau ngancam Abu Jahal? Apa Kanjeng Nabi pernah ngancam Abu Lahab? Lek sampeyan wae Islam tak pateni lek. Apa tau? Ora tau. Sebab Islam napa mboten niku hidayah pitulung dek Gusti. Jadi biarkan beraneka ragam, biarkan banyak suku, tetap kita satu negara kesatuan Indonesia. Lebih dari 200 juta jiwa penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ada Sunda, ada Jawa, Ambon, Batak, Dayak, dan banyak lagi. Nah, priye maneh karena wis dadi sak negara ya kudu menghormati. Janganlah saling menghina satu suku, bangsa dan yang lainnya, karena kita satu bangsa dan satu bahasa Indo. Nah, Bhinneka Tunggal Ika, lambang negara kita Indonesia. Walaupun bermacam-macam aliran tetapi satu. Nah,
Pak ora aliran beda-beda, agama beda, bahasa beda, iku kekayaan. Eh? Kekayaan budaya Indo. Sing penting muga-muga kula panjenengan wong Islam tetap iman Islam, keturunan tekan besok Islam sedaya Allahumma. Insyaallah ngaten ingkang saged kula sampaikan kirang langkungipun kawula pribadi nyuwun agungipun pangapunten.